Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Mak Legini Family Keluarga Sederhana. Iki pemirsa, jam telu punjul pirang menit iki mau pemirsa. Bocah-bocah ora gelem di video pemirsa sore. Jadi bocah-bocah wis padha sahur. Lagi mae arep masak sayur asem pemirsa. Sayur asem. Jadi mae tak masak jangan asem manas sik. Tak panasin sik pemirsa. Bubar. Lagi anak-anak bubar sahur karo adike. Pakai nasi goreng. Dubi pakai nasi goreng pemirsa. Sing Mas Andi nasi putih sama bobok mau. Pemirsa anak wedok wis bar sahur. Delok TV iki lho, diuntel-untel. Iki anak lanang wis bar sahur. Wis. Nek gorene iki tak gawane sisan mengguri. Mangkok ora mbek kresek. Kuwi ale-alene wis duwe pura. Duwe. Cek. Nah iki pemirsa, dekne gak gelem. Terpaksa mae sahur dhewe. Terus mae ambek jangan asem. Bar masak maksudnya wangi mae arep ngomong nek pengen jangan asem kaya ngono. Dadi nek ngarani mae sik masak. Nah, mau mikirin iki ya petak goreng pemirsa segone. Kowe gak sido. Wis tak anget sedelok ben anget-anget ngono pemirsa. Kok segone adem. Jangan dong telo. Karo telone pemirsa. Seger. Iki entuk masak ndek bengi. Lagi pemirsa mae sahur dhewe ya pemirsa anak-anak wis bar tapi gak gelem tuh mae sahur pakai sayur asem telo sama dong telo sama sambal geprek wis tak gatuk-gatukno dhewe. Selamat bersahur. Lanjut pemirsa ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ala rizkika ahdatu birahmatika ya arhamar rahimin. Rasanya amburadul pemirsa. Sambal geprek dikei sayur asem. Kuwi gak kelan asem, seger pemirsa.
Jam 3 pemirsa. Bon lebih lagi. Ini lase pemirsa. Ayo siru sahur dan pedetangi, nah sahur. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Yes pemirsa, cukup sakmenehe videone mae dina iki sahur. Untuk yang ke-22 ya pemirsa. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang lancar, dijauhkan dari mara bahaya ya, pokoknya tak tutup sakmenehe videone mae.
nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Mae, Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mae kabeh, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kok banyu kali. Aku kok Ibn Segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, jolali di like, di komen, di subscribe, ditutur lapang abang yang bisa ngikuti channel Mak Legini Family.